Apa nang kendi iki ana iwake? Nggih enten, jawabe Saridin. Banjur salah sawijining santri diutus mecah kendi kuwi mau. Saridin utawa Syekh Jangkung kuwi salah sawijining tokoh Islam sing uga kesuwur sekti ing tlatah Tanah Jawa. Ing video sadurunge diceritakno yen Saridin mlayu saka tlatah Pati merga sawijining kasus sing ndadekake panjenengane dadi buronan kadipaten. Saka Pati, Saridin budal menyang Kudus kanggo memperdalam ilmu agama ing Panti Kudus, sebutan pondok pesantren jaman biyen. Kedadian apa wae sing dilakoni Saridin ing Kudus lan apa bener gurune Saridin ing Kudus kuwi Sunan Kudus? Iki penting. Mula monggo disemak nganti pol ben awakmu ora salah maknani. Terus di Jalan Sunan Kudus sejauh 800 meter. Kisah Saridin adu kasekten kanthi alus karo Sunan Kudus iki wis kawentar ing cerita ketoprak lan cerita tutur liyane. Cerita kabeh banyu ana iwake lan Saridin ngangsu nganggo keranjang iki wis melegenda lan dadi akeh tambahan bumbune. Kanggo wong sing ngefans karo Syekh Jangkung, ceritane dibumboni dadi seolah-olah Sunan Kudus kuwi ora adil. Kanggo pendukunge Sunan Kudus, ceritane berkembang seolah-olah Saridin kuwi murid sing kurang ajar. Lan kanggo awakmu sing durung ngerti ceritane, mengko tak critani cerita lengkape. Sabar. Intine aku ngurmati kekarone. Aku matur nuwun karo para sesepuh sing wis ngenalno aku marang Islam minangka agama sing duweni rahmat kanggo kabeh makhluk ning alam donya iki. Sakliyane ketoprak lan cerita tutur tinular, akeh skripsi lan jurnal budaya sing uga nganggo kisah Saridin ing Kudus iki dadi latar belakang utawa pendahuluan ing penelitiane. Pendahuluan kuwi ana ing bab 1 sadurunge tinjuan pustaka, metodologi, pembahasan lan kesimpulan. Dadi nek latar belakangnya salah, kesimpulannya ya iso salah. Aku dhewe durung nemu penelitian sing secara khusus nyoba ngulas kapan periode gesang lan sapa Sunan Kudus sing dimaksud ing cerita kuwi. Teng menara. Nggih niki mboten napa-napa. Mula ketoke aku kudu nelusur dhewe. Kanggo mbukak misteri iki, kaping pisanan awake dhewe kudu ngerti sapa Sunan Kudus kuwi. Sunan Kudus sing akeh dikenal wong-wong kuwi yaiku tokoh sing asma asline Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq kuwi putrane Sunan Ngudung. Sakwise bapake seda, Sunan Kudus dadi penerus Sunan Ngudung minangka imam masjid lan panglima Kesultanan Demak. Banjur saka kono Ja'far Shadiq utawa Sunan Kudus iki uga dadi santrine Kiai Telingsing ing Kudus lan nerusake syiar Islam sing wis dirintis Kiai Telingsing ing tanah Kudus. Wektu kuwi jenenge durung Kudus, ning kutha Tajuk. Asal-usul jeneng kutha Kudus iki uga ana gandeng cenenge karo cerita Ja'far Shadiq nalika ing Baitul Maqdis sing wektu semono mlebu wilayah Palestina. Rodok dawa ceritane, lengkape monggo dipirsani mawon ning videoku sing judule Asal-usul Kota Kudus. Saiki balik maneh. Apa bener sing ditemoni lan kiai sing diparani Saridin ing Panti Kudus kuwi Ja'far Shadiq? Kanggo mangerteni iki, awake dhewe iso nelusur saka taun sedane Sunan Kudus utawa Ja'far Shadiq iki. Yen sedane luwih dhisik timbang laire Saridin, mula fix wong sing dadi gurune Saridin ning Kudus kuwi dudu Sunan Kudus. Tapi yen ana irisan antara periode gesange Saridin lan periode gesange Sunan Kudus, mula ana kemungkinan Saridin pancen pernah ketemu Sunan Kudus. Sunan Kudus dikisahno seda ing yuswa sepuh nalika sujud pas salat subuh. Padha karo metode sing tak nggo wektu nelusur taun sedone Mbah Saridin, awake dhewe iso ngitung taun sedone Sunan Kudus saka pengetan haul. Acara pengetan haul Sunan Kudus iki dibarengno karo kegiatan buka luhur ing tanggal 10 Suro. Lan luwih populer kanthi aran istilah buka luhur timbang haul. Kenapa kok ora nganggo istilah haul?
Saka sumber sing tak tampa, istilah Haul Sunan Kudus ora digunakake amarga makna haul yaiku kanggo mengeti ambal sedone. Mula tanggal lan dinane kudu ngerti. Dene dina lan tanggal sedone Sunan Kudus kuwi durung ana sing ngerti. Dikawatirno yen diarani haul, masyarakat lokal mengko bakal nganggep yen tanggal 10 Muharram utawa 10 Suro kuwi minangka tanggal sedone Sunan Kudus. Saka kene aku nihil, gagal. Neng aku gak menyerah. Yen dina lan tanggal tahun Hijriah durung ana sing wani ngarani, awake dhewe cak jano mung butuh taune wae. Tahun Masehi gak apa-apa. Nek iki rada gampang. Akeh data sing nyebutno yen tahun sedane Sunan Kudus kuwi tahun 1550. Nah, iki bener apa salah? Ben luwih mantep aku butuh verifikasi. Verifikasi sing tak nggo acuan yaiku pembangunan Menara Kudus. Kaya sing wis awake dhewe ngerteni, masjid iki sing bangun ya Kanjeng Sunan Kudus. Artine pas pembangunane mesti Sunan Kudus isih sugeng. Saka sumber valid sing tak temokno nyebutno yen masjid iki dibangun tahun 1549. Iki artine masjid iki dibangun setahun sadurunge Sunan Kudus seda. Masuk. Ing video sadurunge, awake dhewe uga wis iso ngitung taun laire Saridin nganggo asumsi Saridin seda nganti umur 100 taun. Ketemu angka taun 1541. Nek bingung tonton video sing pertama. Lanjut, saiki yen Saridin diceritakno pernah meguru ning Sunan Kudus, nganggo hitungan iki berarti wektu Sunan Kudus seda, umur Mbah Saridin isih 9 taun. Senajan ana irisan ning koyoke ora mungkin yen umur 9 taun kuwi Mbah Saridin wis tekan kono lan dikejar-kejar dening tentara Kadipaten Pati. Berarti sapa sing dadi gurune Saridin ing kono? Yo iso wae Sunan Kudus Ja'far Shadiq, tapi yo iso wae Sunan Kudus liyane. Saiki aku arep bahas arti Sunan niku apa. Ora kabeh Sunan kuwi artine wali. Ing Semarang biyen ana lokalisasi sing diarani Sunan Kuning. Lan ning Pati uga ana makam jenenge Sunan Pati. Ning sakwise tak telusur jare wong-wong ning kono iki dudu wali. Cuma itu yang bikin nama Sunan Pati siapa? Simpang Siur itu, iya Simpang Siur. Sunan iku minangka istilah ing Jawa kanggo wong sing dihormati utawa sesepuh. Iso dimaknai singkatan saka susuhunan. Biasane mergo jabatan lan jasa ing masyarakat. Dadi, apa iso jenenge Sunan Kudus iki dienggo wong sak liyane Ja'far Shadiq? Mestine iso wae. Kemungkinan paling gedhe sing nggunakno jeneng Sunan Kudus yaiku putra-putrane Sunan Kudus dhewe. Sunan Kudus duwe 10 putra yaiku Amir Hasan, Panembahan Kudus, Nyai Ageng Pambayun, Amir Hamzah utawa Panembahan Palembang, Panembahan Makaos Honggokusumo, Panembahan Kadi, Panembahan Karimun, Panembahan Joko, Ratu Pajoko, lan Ratu Probodinalar. Saka 10 jeneng kuwi sing masuk kriteria yaiku putra sing jaler, merga gelare Sunan. Dadi sing putri tak eliminasi. Kemungkinan kapindho umure paling tuwa. Dadi iso wae kuwi Amir Hasan. Ning nyatane aku oleh info Sayyid Amir Hasan kuwi wis seda taun 1553, 3 taun sakwise Sunan Kudus Ja'far Shadiq seda. Nah, saiki kemungkinan kaping 3 yaiku saka jeneng. Saka jenenge sing paling memungkinkan nek menurutku yaiku Panembahan Kudus. Sayange aku ora oleh akeh info soal Panembahan Kudus iki. Dadi ben aku ora kleru anggone cerita kanggo mbedakno Sunan Kudus Ja'far Shadiq lan Sunan Kudus ing cerita Saridin. Pas babagan cerita iki mengko aku ora nganggo asma Sunan Kudus, ning nganggo asma Raden Kudus ben awake dhewe ora kepleset. Ing cerita wiwitan mau, sakwise kedadian ing Pati, Saridin banjur mlayu menyang pondok pesantren sing ana ning tlatah Kudus iki. Sapa sing ngongkon Saridin mara ning Kudus? Karepe dhewe apa ana sing ndhawuhi?
Miturut sumber sing tak tampa, mondoke Saridin ing Kudus iki merga diutus Sunan Kalijaga, guru sejatine Mbah Saridin. Enten cerita Syekh Jangkung niku juga dididik oleh langsung kalih Sunan Kalijaga. Niku terus Niku adalah dididik secara spiritual, secara spiritual dan secara gaib. Jadi kalau orang sudah sama makomnya itu, walaupun itu sudah tidak ada, itu bisa mendidik kita, bisa membimbing kita secara goib. Nah ini yang orang tidak banyak tahu. Mungkin kemungkinannya kan dididik secara langsung seperti ini, ketemu langsung. Itu menurut saya ya enggak juga, enggak seperti itu. Orang spiritual kok. Nah, ada nek kula runut silsilah ya. Kalau dipercaya Syekh Jangkung niku putrane Sunan Mulya, berarti kan putune Sunan Kalijaga. Betul. Iya, cucu dari Sunan Kalijaga. Dan makanya dalam cerita ini adalah tak jangkung gue nong diwal tak jangkung. Nah itulah jangkung itulah akan di maknanya itu tak pelihara, tak lindungi gue. Ibaratnya seperti itu. Terus istilah Syekh Jangkung saking Sunan Kalijaga. Jangkungnya itu dari Kalijaga. Nah berarti juga nek putune Mbah Sunan Kalijaga, putrane Mbah Sunan Mulya, berarti ponakane Mbah Sunan Kudus. Betul. Nah, niku betul. Yen Saridin putrane Sunan Mulya, mula Sunan Kalijaga kuwi mbahe, lan Sunan Kudus iku paklike Saridin saka ibuke. Nah, budale Saridin ing Kudus kuwi merga diutus dening Sunan Kalijaga. Penjelasan diutus secara gaib kuwi pancen jawaban sing paling memungkinkan. Mergo nek nganggo dataku, Sunan Kalijaga pancen wis seda 28 taun kepungkur sadurunge Saridin lair. Ning medhar sejarah kuwi kudu objektif. Artine yen awake dhewe nemu data utawa pinemu liyane, kudu iso nampa kanggo rujukan lan kadang iku iso ngrubah teori awal. Kayata babagan taun sedone Sunan Kalijaga iki. Aku uga nemu hasil penelitian saka UIN Sunan Kalijaga sing ditulis dening Nurul Haq. Ing kono panjenengane nulis yen Sunan Kalijaga kuwi sedone taun 1586 ing yuswa 131. Nek nganggo acuan iki berarti anjen Saridin pernah menangi, pernah ketemu lan dadi murid Sunan Kalijaga secara langsung. Pas Sunan Kalijaga seda, Mbah Saridin berarti wis umur 45 taun. Akeh pinemu sing ngungkapno yen Saridin kuwi marisi ilmu tasawuf saka mbahe kuwi. Lan tarekot sing dilakoni Saridin uga kurang luwih padha karo tarekot sing dilakoni Sunan Kalijaga. Ing suluk Saridin, selain katulis babagan syariat kayata syahadat, salat, poso, zakat, kaji lan uga nulis babagan tarekot. Rada abot nek tak bahas ning kene. Ning intine ilmu iku mau nglairno sawijining prinsip kayata aja njupuk yen ora dikongkon. Lan aja njaluk yen ora diweki, aja njiwit yen ora kepengin dijiwit. Ilmu kuwi kelakone kanthi laku. Aja drengki srei, aja tukar padu, aja dahpen kemeren, aja kutil njupuk, aja bedhog colong. Prinsip-prinsip iku dadi pitutur lan piweling sawise Saridin sepuh lan duwe gelar Syekh Jangkung. Ing Kudus, Saridin akhirnya ditampa dadi muridé Raden Kudus. Merga kepinterane sing nonjol, akeh santri sing meri karo panjenengane. Status senior junior koyoke wis ana nalika jaman iku. Wayah kabeh santri padha rengkut mergawe, Saridin ewuh ora mergawe dhewe. Ora kok merga keset, ning merga kabeh ember sing dienggo ngisi kulah lan padasan wis dienggo kabeh. Saridin dikerjani. Ora kurang akal, Saridin njipuk keranjang lan ngangsu nganggo keranjang iku. Iki aneh, tapi tibake iso, jedinge kebek. Senior-senior sing pengen ngerjani Saridin akhirnya malah dikerjani. Dadi ilmu iku ibarat banyu lan awake dhewe kuwi ibarat adahe. Pancen ketokane keranjang kuwi ora iso dienggo ngangsu. Ning tetep wae yen dicemplungno banyu, keranjange iso tetep dadi teles.
Maksude senajan ora pathek pinter, ning nek gelem ngaji, ana krentek sing kuat, mesti tetep teles lan ana tipak banyune. Kuwi uga berlaku kanggo awake dhewe. Manjada wajada, yen ana krentek mula ana dalane. Wong elek isih iso dadi apik, sing penting wonge isih ambekan. Ing crita tutur liyane uga disebutno yen ing sawijining dina Saridin ora kumanan lawuh iwak ning pondok mergo wis dientekno seniore. Ora kurang akal, banjur Saridin nyemplung ning peceren lan nawu peceren iku. Santri liyane padha eram. Kok iso-isone bocah iki golek iwak ning peceren? Den, keku lha apa? Luru iwak. Karepem iki piye wong golek iwak kok ning peceren? Apa kabeh banyu kuwi mbok anggap ana iwake? Ana, iki dak iwak. Dheweke oleh iwak akeh. Para santri liyane gumun, tapi tetep moh kalah. Sik. Yen kabeh banyu ana iwake, lah padasan karo kulah iku apa ya ana iwake, Den? Dijawab Saridin, ya ana. Santri ing kono ngecek lan tibake bener ning kulah lan padasan ana iwake. Padahal sadurunge ra ana. Akhire santri-santri dadi akeh sing gumun lan pondok dadi geger. Ora let suwe Raden Kudus mireng babakan iki lan nimbali Saridin. Din, dalem nyadong dawuh, apa bener kowe bar oleh iwak teko peceren? Nggih. Ya oleh tenan. Nggih, angsal sampun kula bakar kula tedha. Apa bener kowe mau ngomong yen kabeh banyu kuwi ana iwake? Saben-saben toya mesti enten ulame. Apa ucapanmu kuwi bener, Den? Leres. Apa nang kendi iki ana iwake? Nggih enten, jawabe Saridin. Banjur salah sawijining santri diutus mecah kendi kuwi mau. Apa nang klopo kae yo ana iwake, Den? Nggih enten, jawabe Saridin. Penek jupo siji, perintah Raden Kudus ning salah sawijining santrine. Uga ana versi sing nyebutno yen sing menek kuwi Saridin dhewe. Saridin jupuk siji lan nibakno klopo kuwi. Klopone banjur dipecah karo santri lan tibake bener. Metu iwake kloget-kloget. Saridin ketrucut omongan. Dadi mergo wis kadung ngomong yen kabeh banyu ana iwake, mula nalika Raden Kudus takon apa klopo kuwi ana iwake, Saridin kudu komitmen ngusahani. Soale omongan kuwi kudu iso dicekel. Mergo kuwi kaya akad. Perkawinan iso sah kuwi uga diawali saka omongan sing jenenge akad nikah. Mula hati-hati karo ucapan, termasuk tulisan sing saiki bebas ning media sosial. Kisah sing unik sing dadi legenda liyane yaiku kedadean pas Saridin dijak diskusi Raden Kudus babagan makna syahadat. Versi liyane nyebutno nalika Saridin didhawuhi ngucapno syahadat. Ora jawab, Saridin malah langsung menek wit klopo lan nibakno awake saka dhuwur. Tiba pas ning watu pancikan padasan. Bayangno nek wong biasa mestine ya mbuh. Raden Kudus mesti ae kaget lan banjur mriksa keadaan Saridin. Tibake alhamdulillah kloget-kloget Saridin ora apa-apa. Diseksekno karo santri ing kono. Banjur mumpung disekseni karo wong akeh, Raden Kudus jelasno yen kedadian iki minangka kepasrahan totale Saridin marang sing gawe urip. Dadi ben wong-wong ora salah maknani. Ning saka kedadian kuwi mau, Raden Kudus nganggep yen ilmune Saridin iki keduren lan durung wayahe diterapno kanggo santri sing rata-rata isih anyaran. Saridin iki wis ana ning pemahaman hakikat, dene para santri ing kono isih butuh pengantar. Mula yen ora komplit iso kepleset. Mergo antarane akidah, syariat lan akhlak kuwi kudu mlaku bareng, ora iso dicipuk siji tok. Mergo kuwatir yen ana santri sing salah memahami, Sunan Kudus ndhawuhi Saridin kanggo ngamalno ilmune ing jaba pesantren.
Metode sing dipilih yaiku metode dakwah bilhal, yaiku dakwah nganggo tumindak nyata lan tulodo ing masyarakat. Kayata sing dilakoni Sayyid Ja'far Shadiq utawa Sunan Kudus mbiyen ing Kudus. Luluse Saridin saka Kudus iki ndadekno dheweke gelo. Mergo sakjane Saridin lagi seneng-senenge lan betah ngangsu kawruh agama ning kono. Ning merga Saridin nganggep Raden Kudus kuwi gurune lan guru kuwi kudu dihormati, Saridin manut. Saridin kudu nemokno kondisi masyarakat sing pas karo ilmu sing diduweni. Dadi ilmune iso maringi manfaat kanggo liyan lan sapa wae sing butuh pitulungane. Apa sing dilakoni Saridin sakbanjure iki pancen rada aneh nek kanggo wong awam. Kanggo ngenepno batine, Saridin malah milih laku tirakat. Lan tirakat kuwi yaiku tirakat ngenter ing segara. Nek pinemuku iki meh padha karo dawuhe Ki Ageng Giringan, muridé Sunan Muria marang Saridin nalika semana. Saridin diutus tapa ngeli ing Selat Muria utawa Mbaur kanggo ngenalno Islam ning masyarakat Kidul Kali. Lah saiki ilmu agamane Saridin sakwise saka Kudus kan wis mundhak luwih dhuwur. Sajroning ilmu sing dhuwur ngandung tanggung jawab sing dhuwur. Ilmu kuwi ora entuk dipek dhewe, kudu disampekno senajan mung sak ayat. Mula Saridin nerusno tapa ngeli ing wilayah sing luwih amba, yaiku Laut Jawa. Nek biyen cukup level kabupaten, Pati, Kudus lan sekitare, saiki munggah ning level nasional. Kanggo nglakoni kuwi, dheweke butuh klapa cacahe 2 kanggo cekelan. Iki rada susah, mergo dheweke ora gelem njupuk barang liyan lan ora gelem njaluk. Mula Saridin tengok-tengok dhisik ning sawijining tlatah. Delalah pas ning kono ana bakul legen lewat lan nawani Saridin. "Gen legen, purun legen, Den." "Lho nggih purun, pas ngorong niki kula." Saking ngelake Saridin entek legen akeh. Terus jagongan karo bakule. Banjur singkat cerita sawise jagongan sawetara wektu bakul legen sing jenenge Mbah Prayoguna kuwi pamit lan ngejak totalan. Pas totalan Saridin ngomong nek ora ndek dhuwit. Wong dheweke mau rak ditawani, "Purun legen." Dijawab purun. Awong ditawani ya ora perlu mbayar. Beda nek ngomonge tumbas legen, mula mesti dijawab mboten wong ora ndek dhuwit. Mbah Prayoguna nesu lan arep ngantem sirahe Saridin nganggo bumbung. Pas arep dituthuk sirahe kuwi, Saridin endo lan klebokno godhong lan sak panunggalane ning jero bumbung tanpa dingerteni Mbah Prayoguna. Tekan ngomah, Mbah Prayoguna diomeli bojone, yaiku Nyai Bagirah. Mergo mulih ora nggo dhuwit. Nek sampean wis kawin, ngerti dhewe wong wedok kuwi nek ngomel kaya apa. Mergo wis ora betah maneh, Mbah Prayoguna muntap lan banting bumbung adah legen kuwi ning lemah. Ora dinyono, tibake ning jero bumbung kuwi ana mas-masane. Nyai Bagirah sing maune mbesengut dadi sumpringah. Jebul sampean surprise to Pakne. Yen arep ngeprank mbok yo aja kebangetan to Pakne. Karo isih kaget, Mbah Prayoguna jawab, "Ngeprank gundulmu kuwi wong kanggo ngliwet wae kadang kurang kok. Iki mesti saka wong sing tuku legen ra bayar iku mau." Delalah pas lagi ribut, Saridin lewat ning ngarep omah lan langsung wae diampirno karo Mbah Prayoguna. Akhire Mbah Prayoguna lan Nyai Bagirah paham lan nawani apa sing iso dibantu kanggo kebutuhane Saridin. Saridin mung njaluk Mbah Prayoguna nyiapno klapa 2. Yen dimaknai minangka luwih jero, klapa 2 kuwi yaiku Quran lan hadis. Yen awake dhewe cekelan klapa 2 kuwi mau, mula uripe awake dhewe bakal ora kesasar. Yen ning babagan rumah tangga mestine ya dadi ora tukar padu. Klapa 2 iki uga arep dienggo cekelan Saridin mengko nalika nglakoni laku ning Laut Jawa. Tanpa klapa 2 iki Saridin iso kelep lan kesasar. Sakwise oleh klapa, akhire Saridin jegur segara lan kenyut nganti tekan Palembang. Ana sing dipenemu yen kisahe Mbah Saridin nganti tekan Palembang kuwi merga panjenengane pancen dodol klapa lan godhong jati nganggo kapal nganti tekan kono. Ing episode sakbanjure aku arep bahas apa wae sing dilakoni Saridin sakwise tekan Palembang. Monggo kanggo sing durung subscribe dipencet dhisik tombol subscribe ing ngisor video iki. Lan kanggo sing wis subscribe monggo dipencet tombol lonceng ben aku upload video anyar awakmu iso entuk notifikasi. Insyaallah yen awake dhewe diparingi seger kuwarasan iso ketemu maneh ning episode sakbanjure. Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum.